Satu cowok terus tak biantem dasmu kok bingung satu cowok terus kok. Gila aku. Satu biantem dasmu menang. Kok emosi. Dia ditawani ulo paling emosi. Kok tuku rokok ya budal. Ulo apa kuwi kok ulo manet kok ulo. Mas, timbang ulo mending karuan masalah gede aku ae lho rumati yo. Timbang ulo ngateni malah. Giater nunggu lah yo. Oh, blodok wis tekan lho. Cak kok blodok kok sampai ratu dia banget temen. Blodok kita tuku kok iso. Ulo gondrong. Ulo gondrong ki apa ulo gondrong ki? Sing ndi sampeku ki? Hei. Neng celeng. Sing ndi aku ki? Padha wae. Nyolok kancane celeng iki urip-uripan kewan tok kok baleni. Mas Riyata iki kok guyu tok to Mas. Ayo Mas, nek Mas. Mana cok? Iso ora cok? Iso ngene kok. Iki lho ayame ubi nih pindo. Ayam kok ini. Oh, ini lah moy ayam. Ada duit selama ibu loh guys. Murah loh. Udah ngetan apa anda le? TPS-an itu matamu kuno. Lambini dikondisikan. Kok keselak rata pokoknya. Monggo mbakku, mamsien nggih. Yo adikku. Eleh. Mundur diri, Mbak. Mundur diri apa wit? Yes, aku wes ya ndang mangan. Apa? Yo nyelok mbakku dikira aku mbake petuwek. Aku kacek pira to? Kacek 30. Man sama piro? Aku 59. Celuk mbok ana ya. Celuk uti to, uti. Ya uti. Muatone anjen. Punar enak iki. Punar watu kuwi. Engko punar aja. Ah rong ngono punar ra. Yo kale. Kaplek ning mboy umbakan aku. Mbak ayam nang rumah kental itu. Filto lah wae apa kepo. 10.000 ki oleh sak mek kae lho. Nek nang kono gak ndak oleh. Molas lho. Astagfirullah. Awak kis kuning dah. Gak iki ambek kare. Iki lah wae apa? Iwak. Ayam goyeng lho, ayam goyeng. Mie. Lengkap yo. Lengkap. Yuri. Kuwi ndak sikile sing apik nek mangan. Cah kok. Ndah ngono lho, Cah. Pokoke dhek kuwi tak seneni terus. Pokoke gitu. Kuru yo be. Apa tuh sang ulo aku kok. Ini apa Mas? Apik. Aku tapi senang berdamai apa gitu Mas. Aku seneng kuwi, sing gambar kayak pantai mbek payung ambek apa gitu Mas aku seneng. Kayak iya jaluk. Nunggu yo karo aku to Mas kok. Aku suka-suka aku to ngono kuwi. Wong aku yo ora tau mbok kipae lho kok. Aku lho nek sampean lap aku cek ngekip, sampean gak tau ngekip aku. Nalip no.
Bu saja mau getai lho, getai apa lho? Sikile lho ada mau ning dhuwur, mam kok sikile ning dhuwur salah. Kemana kan rokok semit lebih ya. Memang nek mana wis nganggo doa to rung kejane. Wes. Makasih Mas Rota, akhirnya aku menang. Aku pergi berdamai ya. Ini berdamai. Enak mangan wis keling kancane belas Mas Lexi ra ditawani Mas Rota ra delok ngono ki lho guys Mas Bahtiar ya delok. Lah wis diopo-opo lagi tau gah. Enggak ya wis tak pangan dhewe. Iya Mas ya ketompo ndak ya tetep mbok pangan dhewe. Blondo kesentek ya Allah. Cukup petir mau. Mas Bahtiar ngakak kan. Lah ya ora ditawani ya Mas ya. Wis kene ngenteni ndek ket ki mang iso. Iso langsung wis gak betawa tenan. Enak. Mas Farur, thank you. Mungkinkah hidup laksana sekolah? Ono apa cilik? Ono gede ku lho. Iya gede. Seliter setengah. Liter aja. Kemula lah ngono. April juara 3 apa kuwi? Ayamnya mati apa urip? Ya mati, no urip cuma guys mantal raiku kok iso. Wis ora sego emang. Ayo ya. Saiki ono mie ayam ono ayame to ora? Ora ning kok. Ono kaya malah entek. Urung mbok pangan gak ya wis. Dipangan ayame. Kau kok ngakak ya. Tak lho. Limo mang. Ayo. Mantap. Bisa batuk. Ngono jar diet. Jangan. Awal mulanya Mas Bus kan memang nyuling. Ataskan bola ngombene Nurtisari. Nutri. Nurti. Jarem ra gelem kok hak piye to. Tangan dhewe wae. Anjane silum. Wah, mangan kan surya ya. Rokok apa kuwi? Kan surya le. Pelajaran itu. Enggak. Mas Lex. Mas Rota. Nanti. Kapan Mas ning rut? Aku kok ning rut yo kae dok yo. Mari main ini kae. Senang sekali aku berdampingan ini ya, betul. Maci mas, jaga ya guys, jaga kalau gudang.
budak Mas Lexi ngelane Mbak jajan. Mas Rota, lho Mas. Mas. Aja sampai runtuhin ku Mas. Betiar. Tumben kok mereka tanggapan ke jam piro, bukan tanggapan, jam piro. Rota, Mas Rota. Oh, Mas Rota kok non Mbak. Karena kelihatan. Mbak Aisci anak mencintai Mas Embus tenan. Kenapa aku bebas? Oleh kaca motor. Kasih Mbak Is, aku udah dikalahin lagi, winku hilang. Orang bisa aku tuh mama lo. Dalam udah mulai ya mau. Aku kamu betul apa lo sebenarnya aku. Senang kamu betul apa sopo. Mangga. Was tuh kok. Ngambil itu sari enak ini kok tua. Mas Kilapi. Bojonegoro, le mau kemana? Kalau tiga guys. Ayo guys, bisa gak Mas Lexi ini mau di depo bagus itu lo Mas Pras. Suaramu tuh Ais, ayo. Ais. Utama nanti masih utama. Neng, gini baik, tak mau gini baik. Yo, banding kuno lah. Udah kenyang? Alhamdulillah. Mau bekok bolos ya. Alhamdulillah. Ayo Kita pujuk. Enggak, Mas Lexi enggak medit. Mas Lexi baik banget sih, baik banget. Blokir sakit baik. Dia ingin blokir ger menang no kamu sih. Mas aku wes dalu ngene Mas Maisu siap cantik to gak? Bisa. Ngono ki sing ngangkan ngono ki bang komen, Mbak Mbus kang takoki ngono, makan aku ngono. Nyala cedak, cantik to gak? Terus. Keren jawab Pak. Gua temen. Cantik mana? Ya. Yo, Pak. Ya cantik. Yo
Wes mbok piye carane aja sampai entek kok iki sampai isuk kok iki live streaming kok. Orang gocas sih aku. Ya salam dhewe ra nggoces. Roh aku nggak mau tahu. Jam lu. Wis ben no, salam dhewe kuwi. Wes. Ben sang ateke. Alasan tok piye lah. Ya yo trek akan alasan dhek sak dawa-dawane alas montong kuwi. Situ alasane dhek. Jasa sadap WA dan pemulihan sosmed. Oh, sadap matane lebih sadap WA sapa kuwi kok. Laku. Jasa sadap nyadap sapa cah kok. Mas Lexi, thank you, Mas. Ngerti wes gak lah berarti mati ya bene guys. Wes ngono ae ya. Setubuh ya. Alas bloro isih ombo lesane mbus ya heeh iya. Tak ketare. Ya po. Kendeken. Ayo bos, salah bos, ayo bos kalah terbos. Kalah terus opo kat mangga ora temen. Mas Faru, ya Mas Faru kali 3. Ayo udah ayo. Ayo kali 3 guys, kali 3 guys. Gaskun. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka. Kampung ya sih jasa sedot WC semua daerah walah turu ambus ya baterainya entek lho ya Alasan. keong itu langsung berembus keong barang kira keong apa jane wis yo pergi yo tak terang bateraiku ta Ya sing apik to. yo pergi sampun Ya apa maksa kamu nang kene. pasir sarit bus untuk pasir sarit yuk rada sembuh Das dewe. arek berang persen bu 16% lah Aku pancen ora sempurna, gampang terluka. Kalah ya, kalah. Dan nyanyi sik to spermamu kok. tak TF bareng apa kuwi power bank apa omong ganteng ora apa kuwi Kuwi wis ra iso, Mas Embus bukan aku ganteng pra wis ra ngarah. Kuwi mau aku sing iso ngono ning dhek. Nek dhek kon ngene ra ngarah, wong dhek ya nyanyi sin. pahit bos kayak mau pahit
rokok mas. Loh kok rokok apa rokok itu terus. Seorang Stereo motor stereo gitu ya. Bahkan untuk timbus buah kata-kata timbus bapak lek tanggapan you. Tanggapan deh, ya. Saya tanggapan bapak. Udah, thank you. Mbak Yanti cantik ngampura. Enggak mau Mbak Is, enggak mau, aku enggak mau Mbak Is. Latimo bus nanti latimo. Mbak Is chat kok. Terus menang wis. Aku seneng wis menangin. Sampun ya. Ya Allah. Ya. Nggih, mau. Nggih. Sampun ya, pamit dulu. Besok lagi. Itu lagi jam loro. Oh, jam luwih lho wisan mau. Iya, ki apa cak kok tanggapan mbok hitung. Iya. Jam berapa ya? 2 jam 2 menit. 2 jam setengah. 2 jam 9 menit. Oh, wak kurang jam 29 iki. Kan dikek sampean lepe aku kan enggak. Iya. Mbak Yanti kalau marah cantik mau aku Mbak Is. Gak aku Mbak Is. Moh. Jare pemetu kok ya ora neh to kuwi. Mau minta maaf kalau menciri aku dikalah. Gak aku Mbak. Moh. Iya Mas. Sudah ya, pamit dhisik. Ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku cantik terang Mas. Iya, ya Allah. Tonyo, kok. Turu gerdu ya. Ya, sesuk neh sesuk. Kita kono lho ya. Jawab kono kok ora. Aduh, ratu nek. Das iki. Wes ya. Nggih, pun. Biayaan. Selamat ya wes. Terima kasih Mas Gib, terima kasih semuanya, terima Iya. kasih. Jangan lupa besok kirim ulo buat Mas Ya, Embus ya, yang kabeh. umur 3 tahun kirim buat Mas Embus ulonya ya. Siap. Allah dikirim orang ini nama apa cara? Paling deh. Oh, Pun. Kamsahamnida. Bosan di gue. Kamsahamnida. Ya. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.